Dik Mia. Angger awalane sopan ki mesti sak balane pri ki mesti. Oh, Bi. Iya toh, sak balane pri to Iya ya, Bi. Aku tak tekok ya. Awakmu kan wis suwe rondo. Wi kira-kira dalane jek iso diliwati ora, Bi? Ngenyek kowe ya. Ya sapa iki? Ya aku panggason to, Bi. Iya balane pri iki. Kan ket mau tak omongke aku koncone Kang Pri to. Kowe ngenyek aku ya? Takon. Nek trimo diliwati manuk emprit, manuk prenjak, manuk jalak kaya manuk pri karo pur karo takim ngono wis. Yo liwate los to ora nyenggol kanan kiri. Piye to? Di porong N ya. Ukurane dalanku ki wis gak trimo kuwi. Tinggo atret pesawat kene. Lah iya. Wis patas kene, tergandeng momo tebu ya los lho. Kurang piye kowe, ha? Ngono ku ya kena nggo parkiran ya, Bi. Mbok parkirane los kok ning kene. Lah iya. Wong kowe ndasmu mbok lebokno ae blung ngono, halo. Berarti kaya ngene iki ya, Bi ya. Ya, Nyapa? Rinyo tak omongi. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo, Menurunkan berat badan. jo nekno. Yongko to ya. Jo to selara betah. Engko ae ya. Jo to jajal. Engko ae seturung-turu gitu. Mbak, cowok idamane sampean iki sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jal sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah, Bahasa Inggrisnya mangan. it, Bahasa Inggrisnya sakit. il, Lah nek mangan pas sakit apa? mau ngeres. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis, Terus tapi nek rapi durung, wis angel iki. jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Mbak Mia, Apa? aja galak-galak to dadi wong. Lah, mbok tok ae. Ora mbok kei popo, mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani ya? Lah nyapa ora wani, wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik, Jin, tak golekno amper ndas. Sik, ngendi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Cangkem karek gawe uslak-usluk metu mbakmu. Ngene iki panggase wedok sudah dadi gediban. Allah, dek dhewe yo gayer-gayer. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh alah tibake. Kok rumangsane kon muara islak-islik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas.
Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Mas, Ya apa, Dik? baru pulang? Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saedik lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Ngelembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cacah lho. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Yo karo cacah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temenmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Logok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel ae lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh, indah toh? Iya, Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak no. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelut ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko yo ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajana kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jaran sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bendang gedhi. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya, Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Bi. Bahasa Inggrisnya bisu makan belut ya apa to? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Ya mau ngene. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN to ya. Apa neh wi? Kok lagi krungu aku. Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni. Maha guru dalan bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang no nek iso. Sini anak muridku ki ngono nek salah. Lah nyapa ngono kuwi? Komputer iki. Lah kok canggih men. Piye? Wis nemu burung jawabane? Wis enek jawabane. Yo ndang nek wis enek. Bisu. Ditulis. Lah nyapa dadak ditulis barang? Diangen-angen lo iso. Bisu. Wi, mut. Tulisannya mute. Bacane mut. Iya. Lah nek makan. Makan kui. Eat. Belut kui. Il. Jajal digabung. Bisu makan belut. Artinya dalam bahasa Inggris adalah mut itil.
Apa mau? Bisu mut. Makan it. Belut il. Mut it. Mut it. Astagfirullah. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku toh. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Laki-laki itu bisa meninggalkan yang tulus demi yang mulus. Wong wedok juga iso meninggalkan yang ganteng demi yang ngaceng. Salah. Demi yang dompete isine kenceng. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho, kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Ma, Dalem ayang papi. mama lagi apa iki? Lagi pargoy. Pargoy apa? Kenah nyuci piring kok pargoy. Nah kok masih tanya lagi ngapain? Oh, jelas-jelas mami cuci piring loh. Itu makanya mata itu ditaruh di wajah, jangan di dengkul. Mataku tak kayak bun-bunan ora nang dengkul. Celali lho minggu bengi maljum lho. Tahu lah malam Jumat kenapa? Duh, malam Jumat kok kenapa? Malam Jumat itu nanti malam Tommy kok. Ya malam Jumat itu ya malam, tapi gak ada malam Jumat atau sore-sore jam 3 gitu loh. Maksudku ki nanti malam ki nyicil lho, Mak. Wis dong ora to? Nyicil gimana toh? Lek ngawur. Wong nyicil gimana? Kok udah takon marahi meneh Tommy. Sarungmu itu lebih ganti nang celana sana loh. Wegah penang nggo sarung ora ribet. Ini kompretmu lek terbang gimana? Terbang yo ben to kok. Nanti malam mami mau pakai apa? Ah, yo pakai mprite papa, oh, mosok pakai apa? Udah mandi sana loh. Yo tak mandi, pokoknya nanti malam aja lali lho. Iya ya Allah, kok pakaian omah. Lah kowe iki nyapa? Kok ndang turu-turu ana ngelon-ngelon diguling ngono ngopo. Bosen aku ngeloni guling terus. Lah sirmu arep ngeloni apa? Nek umpam aku ngeloni awakmu ngono piye? Ya panggah oke lho kene. Ini parah ini. No. Dadi bojoku penak, Mas. Sampeyan sing lumah, aku sing ngobah. Gak iso blonjo, aja ngeloni rondo. Ancelan karo wadus lan mburi omah oke. Wis gak ndek dhuwit, dadi garangan pisan. Krungu kupengmu. Nara ndek dhuwit ki rasa aneh-aneh. Rasa ngeloni rondo ngono lho ya. Krungu. Bi, Dalam. jajal munio 1 biru sampai 10 biru.
Bar kuwi 1 tongkol sampai 10 tongkol. Cek. Apa ki, Bang? 1 biru, 10 biru sik ya. Iya, Ndang. 1 biru, 2 biru, 3 biru, 4 biru, 5 biru, 6 biru, 7 biru, 8 biru, 9 biru, 10 biru. Tak akoni pinter tenan. Cah kene kok. Iya, percaya aku. Dan nek 1 tongkol sampai 10 tongkol. Iki akeh wong gagal iki nek iki keterak aku ora mungkin gagal. Tenan po ora wi. Aku soalnya wis senior. Rasa ngomongin Ndang. 1 tongkol 2 kontol. Lah, kepleset toh. 1 tongkol 2 tongkol 3 tongkol 4 tongkol 5 tongkol. Ngono jarene senior. 1 kontol. Lah. Astagfirullah. Bi. Aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukul rumah samu kacangku ki melet mengisor ta. Ya yo mbuh aku lho urung tau roh kacangmu. Iso merambat teko lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah suloyo to. Kowe ya tak kandhani wong lanang-lanang ya. Mbok kandhani apa? Aja sok lungguh ning dhuwur beras. Apa ora nek nggon apa piye? Lungguh nang dhuwur beras iki lho. Engko mundak beras entek, Lah entek parane nang ndi? pangani manukmu. Ayo. Lah rumangsane manuk kuwi gragas apa piye? Tar yo delogok jaran. Ini parah ini. Wong nek suwi ora kelon kuwi bahaya, efeknya sangat luar biasa. Tak dudoi ciri-cirine wong sing suwi ora kelon. Nomor 1 kuwi pikun atau lalinan. Dadi wong iki dijak omong ki sering gak nyambung. Nomor 2 imune ora stabil. Nomor 3 ora semangat kerja. Dadine iki karena kurang wimu dadi ora semangat kerja, gur turu kluntrak-kluntruk kaya gak duwe semangat untuk hidup ngono kae. Sing nomor 4 gampang emosi, dadine iki kesenggol sithik langsung nesu, sering muring-muring dhewe, dadine iki ora iso disenggol. Nomor 5 keriput ning wajah, dadi ndang gampang tuwek. Iki iso nomor 6 sangat bahaya sekali, iso edan suwe-suwe. Soale apa engko iso-iso ki nganu saking kuwe ngene karena gak kesampaian, iso-iso kan pikirane buanter. Edan iso ndambiang dhewe omongan dhewe ngono kae dadine ngalor ngidul ngetan ngulon omongan dhewe. Lah iki sangat bahaya tenan. Sing nomor 6 ki lho, efeknya sangat bahaya sekali. Dadi yo besti, kanggo kowe nak ninggal bojomu ki rasa suwe-suwe. Engko suwe-suwe iso edan tenan wis to. Soale kurang. Dadine ki wong ki ora kok butuh duit tok. Jadine yo butuh duit, yo butuh kuwi mau barang ngono lho dadine. Oke. Tuku anggur neng Kalimantan daripada manukmu nganggur kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok trimo mbok nggo dolanan. Ora delokok jaran. Info sing dodol bawon ning Mbak Sherlock tak OTW. Kowe iki takok aku ya. Bawok ki panganan apa ha? Ora barang mentah. Kok ya sik mbok golek-goleki ae. Aku nggumun karo wong lanang, ya. Sakake organ tubuh wanita irung, mata, terus lambe kok panggasen digoleki panggah bawok, ha? Kok ya seneng doyan men karo daging mentah ki doyan men, he? Sing mbok goleki iki apane? Rasane jarene ambune kok basreng. Jarene ambune kok terasi. Kok sik digolek-goleki? Mas, aku tak pengen tekok neh iki njajale jawaban. Umpama sampean pengen rabi no, sampean pilih ndi, rabi prawan tur seksi apa tawa rabi rondo bahenol tapi penyayang sing suwabar yo pinter masak, pinter nglayani sampean, pinter ngladeni sampean sing koyo aku ngene iki lho Mas. Jajan milih ya Mas, milih ndi? Milih perawan apa rondo? Ndang ngomong Mas, ndang. Udah pernah pacaran sama emak-emak belum? Wis. Rasanya? Rasane sepo. Belas ora nek rasane. Kene wis kadung ancang-ancang dibaki mak blendeng ngono tok. Anja. Ini parah ini.
Mbak, Ya Mas, sak jamnya piro, Mbak? sak jame 350 Mas. Oh, lek 2 jam. 2 jam berarti 700-an. Tapi Kok nek potongan kok lek sampean jukuke 2 jam. piro potongane? Ya di 650. Potongane 50.000 aku tuku sing sejam ae, Mbak. Lek jariku enak 2 jam sih Mas. Oh, ya lah piye kuwi kondisine barange? Apik sih an. Si apik rong kegawe blas aku iki. Iki mau urung kegawe blas. Urung kegawe blas, urung bekas blas. Oh, warnane. Lek warnane sih sik koyo wong baru lahir ngono kae. Kayak baru lahir pokok urung pudar blas, urung kena gesekan blas iki mau. Lah ambune. Lek gawe ambune urung kemringet sih Mas. Sik wangi. Piye? Sik wangi. Heeh. Ya oleh delok barangnya sik apa ora iki? Oleh. Sampe ndelok barangnya? Heeh. Iki. 2 jam ya Mas. Sak jam mau iki. Loro kakean aku iki, sak jam cukup. Apik lho iki barangnya Mas. Ndelok. Iki duduk jam, Mas. Iki apa? Jam. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara islik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Lah wong kene cek lekas dilebokne, cek lekas tak kempet, cek lekas ngerasakne gajel-gajel mau enak. Lah kok kono iki ora betah. Lah kok kono iki jarene enak. Enak nemnekmu. Enak aku ora betah. Pe yo aja aku ngono, yo aja motone dhisik matamu aku rung metu kok. Aku ngono. Engko sing kedua matamu delalah iki yo terus ngombe TM sing segelan tapi TM sing segelan. Tukune nanggen pasar Nglegok. Nek tuku nang pasar Nglegok, ngerti lah nang pasar Nglegok mlebu jero ngetan kae mesti ngerti lek wong Nglegok. Kemarin ngono ki bar nganu to. Ngombe iki delal bar metu ki ngomongnya sing kedua engko tak crone. Lah kok sing kedua ki sawi to cah. Ya tak koweplaki no selano ki lek kentang iki lek cucukan lek tumpah-tumpahan iku nang gubuk.